Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Sekarang saya berada di pasar. Selamat datang pasar Karanganyar, Lur, Demak ini, Lur. Akan menuju cek lokasi pagelaran kesenian budaya ketoprak Purbo Budoyo yang pentas di Dukuh Ngemplik, Karanganyar, Demak, Kabupaten Demak, pada hari Sabtu malam Minggu tanggal 24 Mei 2025. Ya Lur, mari kita gas langsung menuju lokasi pagelaran kesenian budaya ketoprak Purbo Budoyo yang malam saja pentasnya, Lur. Ini kalau dari tugu jembatan Tanggulangin ini belok ke kiri ya, Lur, dari pasar ini. Nah, masjid besar Karanganyar ini. Nah, pertigaan ini, Lur. Belok kiri, Lur, kalau dari Kudus. Nah, kita lurus ikuti jalur ini terus pokoknya, Lur. Di sampingnya, wah, ada tanggul, Lur, besar sekali, hijau banget. Dan pada sore kali ini ketopraknya mainnya malam saja dan siangnya pentas wayang kulit. Nah, ini suasana perjalanan menuju lokasi Dukuh Ngemplik Wetan tangan di, Lur. Nah, suasana jalannya, wah, keren banget ini, Lur, indah. Ini biasanya nek wayah udan kene banjir, Lur, ra iso dilewati, Lur. Nah, ngene iki, Lur, dalane lumayan apik, Lur, soalnya nggon banjir kok, Lur, iki, Lur. Cor-coran, Lur, dalane, Lur. Nah, begini suasana. Wah, di kanan saya ada pertanian padi, Lur. Nah, sangat hijau sekali. Pelan-pelan pada sore kali ini menuju lokasi pentas pagelaran wayang siangnya dan malamnya ketoprak. Cek lokasi. Dan saya tadi habis dari Kembang Joyo, dari Trangkil Pati yang pentas di Karanganyar, Dukuh Karanganyar. Mainnya juga malam saja, Lur, dan di sebelah balai desa Karanganyar. Oh, iki kok ekstrim, Lur, jalane, Lur, mendul-mendul pokoknya, Lur. Aduh, aduh, aduh. As. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini suasanane dalane iki munggah, Lur, kita ya, mobil berhati-hati, keleng-kileng mobilnya kok. Dalane ngene, Lur. Wah, ana ogo-ogo, Lur, kono, Lur. Waduh, waduh, waduh. Iki ana musola iki. Nah, tak ya iki ana ogo-ogo, Lur, iso nyelip ta ora, Lur, iki, Lur? Ada iso, Lur. Mobile ra gelem dalan, Lur. Iki ana wong ngecor, Lur, pinggir dalan, Lur, gawe kalen. Nah, begitu, Lur. Sebelum ke sini nanti lewatnya hati-hati, Lur, karena jalannya licin ini. Nah, begitu, Lur, suasananya, Lur. Nah, ayo kita coba langsung salib iki, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini menikung sedikit ini, Lur. Di sini banyak ogo-ogo yang rusak, Lur, karena kemarin Idul Fitri pasti banyak ogo-ogonya. Ini ada masjid dan musola iki, Lur. Masjid masih lurus, Lur, ada bendungan pertama ini saya lihat. Nah, masih lurus mengikuti jalur ini terus pokoknya, jalurnya pokoknya lurus lempeng iki, menggok-menggok sithik. Wah, ini gede pol. Iki ana SD Ngemplak Wetan. Wah, wis tutup wis. Untuk SD Ngemplak Wetan, Lur. Nah, iku ana sing sampe jegur ya ta lho apa ya. Nah, iki tak, Lur. Wah, iya, Lur. Nah, iki wis penak, Lur, untuk dalane, Lur. Nah, pinggir dalan lapangan iki, Lur. Nah, itu wis mulai Wali Songo iki, Lur. Lokasine ngene, Lur. Iku wayange wis mulai. Ini ning lapangan sebelah, Lur. Nah, Lur. Nah, begini suasana lokasi pentas wayang kulit Purbo Budoyo. Ketopraknya nanti malam, Lur. Nah, Lur. Nah, iki lur. Suasanane, lur. Nah, wis mulai wayange, lur. Kok ditutupi ya, lur, banner lur. Nah, iki ning samping panggung aku, lur. Oh, ah, oh, oh. Nah, begini suasana, lur. Nah, itu banyak pedagang kuliner di sana, lur. Ini di Undaan Lor ya, lur. Kecamatan Demak, Karanganyar iki, lur. Kemarin itu di sana Undaan Kidul itu ada ketoprak juga yang harus itu jalur itu terus, lur. Ini suasana pentas wayang. Nah, gonge iki, lur. Nah, ketoprak apa lho? Purwa Budaya, lur. Oh, ditutupi ya, lur, iku, lur. Nah, lur, aneh, lur. Berarti panggungnya iki ditutupi, lur, ah. Nah, gamelane ning dhuwur iki, lur. Nah, pimpinan Bapak Eri Sugiharto, Dukuh Gondang, Desa Sunggihan, Kecamatan Toro. Nah, iku, lur. Suasana ini sedang karawitan wayang kulit. Nah, begini, lur, suasana di depan panggung. Nah, lapangan ya, lur, iki luas lokasine. Iki di samping panggung. Nah, begini, lur. Nah, ini hadap ke mana ya, lur? Wah, boh, bingung aku, lur. Kok nang kene iki lokasine karo dari jembatan Tanggulangin ya. Ngene iki, lur. Delok iki, lur. Nah. Purba Budaya, lur, dari. Nah, begini suasana di samping kiri panggung, lur. Nah, begini, lur. Nah, ini suasana lokasinya luas ini, lur. Nah, iki sound sistemnya iki kok ketok pabrik ya kon. Iki pas pagelaran wayang kulit. Aku ayo nono ayo. Aku wong bakal tak sedot sejak saut. Delok teko kene, lur. Wis talu gamelane iki wayange wis perang iki, lho. Nah, begitu suasana pentas wayang kulit yang berada di ketoprakan iki, lho, Ngemplek, lho. Ngemplek Wetan. Iki ning sampinge panggung ini iki, lur. Ora apa-apa. Kita lu gamelan Kok mundur kalau kamu? ning kene, lur. Iki panggungnya ning kene. Iki sindene. Biasane tak rajang nggih. Nah, pil Sing siji, lur. Margo Layu. Nah, begini lho suasana di samping kiri panggung. Iki sinden iki wayang pagelaran sinan Purwa Budaya. Nah, di belakang panggung suasanane, lur, ketoprak, lur. Nah, begitu, lur, itu suasanane. Nah, ya lur, makasih yang udah nonton ya, lur. Jangan lupa di like dan di subscribe. Ikulah video, ah, iko sing dodol ning kono, lur. Gelaran seni budaya ketoprak. Purbo Budoyo yang berada di Desa Ngemplek, Karanganyar, Demak, Kabupaten Kudus. Kabupaten Demak lur, kok Kudus malah. Maaf, Lur. Nah, iki wis pedagangnya akeh iki ning Karanganyar iki ana dua titik lokasi pentas kesenian budaya ketoprak ya. Kembang Joyo dan Purbo Budoyo. Nah, begitu, Lur, suasanane, Lur. Nah, ini ngarep panggung, Lur, ya, Lur. Dari saya billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Nah.